jadi artis kepada artis dangdut nilai padahal kini karena nuturi nah tutur ini sempurna ini ketekan sabar, ketekan ikhlas, ketekan sing siji acara siji ini ke jam 10 esok tak parah ini jam 3 sore sama itu karuan wis ke sore acara ini kepanasan ke jam 10 esok tak entah parah ini jam 3 sore wingi nane ono wingi bengi teng Windi Indramayu acara bakda maghrib tak parani jam 2 bengi Para hadirin hadirut kalajengaken adicara angka 6 nunggih Mauidatul Hasanah ingkang badhe dipun wedhar sabda dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muafiq sarjana agama utawi Gus Muafiq ingkang mijil saking Laladan Sleman Daerah Istimewa Yogyakarta Hadiningrat dumateng panjenenganipun Sasono Soho Laksono Kunjuk ing ngarsanipun sumangga. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyatihi wa ahli baitihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Sedaya alim, sedaya ulama, sedaya kiai, para sepuh bin sepuh, para
hadirin wal hadirat ingkang mulya. Monggo. Monggo minggah. Alhamdulillah. Kula kinten niki wau ajeng pindah negara. Saking adoh iki. Kula kinten niku pun mboten enten menungsane niku. Lho ora tutuk-tutuk ah. Niki tesih Indonesia niki. Niki sebelah pundi niki pun dadi? Pinggir dhewe niki. Bukan tengah. Ya Allah, iki cor-corane kok ora entek-entek. Mengko-mengko. Niki biyen mesti gawe kampung nurutno dalane ula. Kok wenggo ya Allah. Mbah. Bayai Mehron iki panjenengan ya. Ampuh tenan ngomong wong duwe isa kaya ngene iki. Wadah teko kutho niki nek babaran gone rumah sakit iso metu ning dalan. Lho ya isih do iman iso do ngaji ngene ya Allah. Lagi ya kok eling khol barang. Ora eling sawah tok ngene kok ngene iki. Biasane kampung kaya ngene iki kan gone wong tau. Tani, bertani ngono kadang adu jagung biasane ngoten niki mboten nggih sae sedaya amin. Alhamdulillah wong urip nek tesih kanggonan keapian berarti wong niku tesih apik. Soale napa kita niki makhluke Allah sing paling apik. Dunia ini lah yang tiga, enten tukulan, enten dok-dokan, enten anakan. Tukulan ini jati, ini tukulan. Rapindah, ini radipindah, ini tukulan. No dok-dokan, dok-dokan ini ada dok boyo, ada dok cecek, ada dok pitik, mentok, dok-dokan. Ini anak-anakan, ini anak-anakan yang paling apik nih. Anak-anakane ana sing sikile papat kaya wedhus, sikile papat, celeng sikil papat. Iki anak-anakan sing sikil loro sing paling apik. Sak dhuwure munyuk. Lha ki mula, sampeyan aja lali. Laqad khalaqnal insana fi ahsani. Sakwe menungso iki sing paling apik. Mula urip aja lali. Sebab menungso niku nek paling apik, mula wong kok gelem ngurus menungso mesti bakal oleh keapian. Kenapa malah ngurus menungso kaya tuntunane Gusti Allah. Lha sampean mlakno sampean wis nggon kaya ngene nek ngerti carane ngurus menungso mesti oleh apik. Misalnya donya niki sak isine niki kan asline nggo ngurusi menungso. Mula nek sampean terusno melok ngurusi menungso nek sampean termasuk wong apik tur oleh keapian. Jadi ku kuncine nek sampean ngurus wedhus tok ya. Tapi nek ngurus wedhus diniati nyekolahno anak ngurus menungso niku ora apik. Nang donya niki sapa sing gelem ngurus menungso niku? Uripe enak. Ana wong sak umur-umur namanya ngurusi taeke menungso tok ya ini. Lho niku mau duwe pabrik pempes. Niku mek ngurus taeke menungso tok. Bab taek niku nyugihne wong. Pabrik pempes itu triliunan lho mek ngurus taeke menungso tok. Terus ana menungso ra iso ngising ngene diurus gawe dul kolak. Lho ya pabrike gedhe terus sugih. Wong mencret niku diurusi pabrik, gawe pabrik obat mencret ya suke entro stop niku. Lha niku gek ngurusi sekitar menungso sing bagian guri niku wis enake kok. Durung ngarepe.
ngurusi ngarepe menungso niki ngene wis ora udel. Nggih pabrik simpak niku sugi-sugi. Pabrik kathok. Nu dereng dhuwure. Pabrik utang. Durung gel durung dhuwure meneh ngurusi untune tok untu menungso niku. Duwe pabrik odol. Pepsoden, Sensoden sampai Botoden. Lalu itu orang sih ngurusi sikate, orang sih ngurusi pagre untuk, lu menghasilkan perusahaan-perusahaan besar itu sebabnya nopo ngurus menungso, munggah siti lambe ngarepe nih ngurusi lipstiknya pabrik piro nih, sampai orang sih menungso ngantuk ben lambe nih orang ngantuk ngurusi dikit kok rokok lu. Dang garam lu suge ya perkara mengurusi cangkeme menung sotok lu. Lu iki mlane wong nek gelem ngurus menungso lu. Mesti karepane ya diurusi pangeran. Mendhuwur sithik lu, urusan ni motor lu. Ono pabrik idepmu ya suge. Padahal mengi idep ngebyok-ngebyok ngono. Sing wong wedok garai ayu lu lek di idepe didawakno kan ayu-ayu. Idepe blarak sempal ya. Dia kok belarak sempal? Napa nak hitam ni? Oh lembehane sing belarak sempal ni oke. Kok hitam yang belarak sempal kayo? Lo, apa ni tu? Ngurusi sirai menungso ni lo. Pabrik kertu, pabrik topi, pabrik jilbab, pabrik cepet, pabrik kembang. Ya Allah, ini kan ngurusi menungso tak? Dan napa orang beri kadang kok gak patek suge, gak patek enak. Orang gelem ngurus menung. Menung sok ngurus wedhus tok. Ya oleh ya wedhus tok. Lah iki mic iki ngurus lambene menungso ben swarane enak gaweke mic. Pabrike gede-gede. Iku menungso kang keper niku lho gawe pabrik kipas. Lah. Ana ngurusi menungso melet niku tok sugih ra umum. Lah WhatsApp niku lah ngurusi menungso. Ndak ada. 200 triliun niku sak wulan niku teko Indonesia dijukuk. Nggih. Ana menungsa juri lho mulane. Dadi rangkaian ingkang dipun sebat laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim, menungsa sing paling apik. Itu menghasilkan rangkaian kehidupan yang luar biasa. Kursi niki ngurusi bokonge menungsa. Ben lungguh enak. Lha nggih. Ngurusi ngombe ini menungso ana pabrik le mineral ya Allah nu kabeh ngurusi menungso. Mula sapa sing iso paling manfaat ku menungso niku apik-apike menung. Menungso sebab menungso niku sing paling apik mula khairun nas anfa'uhum linnas. Lha urusane menungso niku ternyata diurus wong akeh. Mula menungso niku uripe kudu rukun, soalnya urusane wong akeh. Bahkan ibadah niku diurus wong akeh. Salat niku ini wajah tu wajia. Salat niku imaduddin. Tapi salat niku nutup aurat. Tutup aurat niku kain. Kain niku diurusi pabrik ka. Kain mula menungso niku kudu paham karo urusane menungso. Aja nesu karo sing duwe pabrik ka. Kae dilala sing di pabrik kae niku Cina. Sampeyan ngamuk Cina mbok pateni kabeh udo sampeyan. Lho mulane kiai-kiai niku kan tenang ora oh ngamukan mboten. Wudu niku nek sampeyan salat ora wudu ora sah. Lah wudu niku diurus kali sanyo diurus karo pipa sakniki wong urusane karo banyu. Dan ini kemudian diurus kiai, pipone sanyo ini diurus mas pion. Ini dunia ini. Oke. Urusannya macam-macam. Orang wedok saiki ayu-ayu, ini yang ngurus wedak ini orang Perancis. Ini wedak Purwodadi ini bukan dadi. Blobor berlasi deploknya blonteng kabeh. Lho ngoten lho, dadi urusane kata. Mula donya niku kudu rukun kiai mesti ayo sing rukun ae. Menungso ya wang sinawang.
Api menungso ni gorai sokok diurus dewi ni. Bahkan dalam kebaikan agama raiso diurus dewi. Dewi mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik kali Gusti Allah diparingi ngerti teng urusan agama. Nah, khairan niku nakira. Khairan kok nakira maknane khairan kamilan keapian kang sampurna. Apik sampurna gak teke menungso niku teke Gusti Allah. Nah mulane nek ana menungso kok apik ora sampurna, ora sampurna. Bola balik tak contohno pengajian iki apik mau elek. Sae. Tapi tenggen kesaenan iki mesti ana sing paling sae. Sopo sing paling apik? Ya kiyaine. Mulane sak arep magrib wis dinteni upaya ngenteni wong apik. Dongge. Kiyaine paling apik. Tapi kiai ora entuk muni aku paling apik ya mboten oleh. Sebab apike kiai ketok ngeten iki diundang kali panitia. Nek gak diundang panitia ya gak ketok. Masih kiai akeh ning kene umpamine gak diundang ya gak iso genteni kula teng mriki. Tetep ngenteni kula. Umpamine kiai ini sing paling apik niku. Dinteni panitia. Nah. Kiai mboten oleh muni paling apik sebab apike kiai ketok niku diundang panitia. Nek wis ngoten niku wong loro niki iso gelut apike ndi kiyaine karo panitiane. Nah ya coba kira-kira. Kulo kene mau panitiane. Wis ora iso jawab piye. Siji apik kiyaine, siji apik panitiane. Jare panitiane niku jenengan durung tak undang ya ben ketinggal ya. Jare kiyaine, nek aku ora teko ya pengajianmu elek. Ngerti? Niku ora teko nopo mburi wis gak teko, gak teko panitiane niku tok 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 tok. Oh, wis keringete wis anyep kok sopo. Sikil-sikil wis anyep kabeh. Dadi ku apik gek loro tok ribut. Napa male nek sampean melu-melu kula sing apik ya. Lah kok iso kula gelem teko. Kula nek ora teko niku ora pengajian jenenge. Napa? Deleming ya. Mboten enten apik demu lho nggih. Wong nek gelem ngurusi menungso sing paling apik niki masyaallah. Urusane tetep apik. Napa male sing nyelametno menungso sing apik sing akhire dadi elek. Sumaradatnau asfala safilin. Menungso iso kok apik dadi elek. Ora iso ora iku la budha ora kena ora. Untu sing maune apik suwe-suwe ya protol. Pipi sing maune kenceng suwe-suwe ya modot. Mboten enten, rambut sing maune apik dadi putih kabeh mrorole gundul budak. Mripat sing maune apik ya walah mulane cah cilik ni royokan ngambung. Gede-gede sik seneng ngambung, begitu tuwek wong dikenyo ambungen megah. Ya niku pancen dadi elek. Nah, menungso dadi sampai akhirnya menungso niku mungkin paling elek. Nek wis dadi batang niku apik batang iwak. Batang iwak isik royokan jiko. Batang menungso royokan guang. Sapa gelem kanggonan batang menungso? Aku pengen ora wis tak simpen ning omah, tak formalin. Ora sing gelem. Mesti mbok apa jare niku lho sing paling ganteng, paling ditresnani. Mesti ya tetep diterno nang kubu. Kuburan. Mbok wedok paling wayu kaya ngopo teng mriki nek wis paye mati ya. Terno kuburan ra ono simpen ning jero lemari ngono. Suntik obat apa formalin. Suntik formalin. Mboten enten. Tapi dawuhipun Allah ingkang dadi elek niku iso tetep sempit tetep apik. Illal ladzina amanu wa amilussalihat. Ya kecoba wong sing iman tur kelakuane ya. Apa wong sing iman karo kelakuane apik ora bakal elek kok. Cilik diambung-ambung tekan tuwek ya royokan ngam. Ambung kiai-kiai tekan isal tenan royokan. Cilik niku didulang-dulang tekan tuwa niku ya dikik royokan ngekek iman. Mangan cilik dituntun-tuntun tekan tuwek royokan nun. Nuntun. Lah niku mula apik-apike wong sampurnane apik nek kelakuane apik tur i iman. Lho niku apike menungso napa malih sing nuduhno apik, nuduhno iman. Ora bakal elek. Buktine napa? Ya simbah kiai iki.
Duturnya apik dandani menungso wis 40 gitu. 49 tahun isih dieling-eling. Nah sampean sing mbah-mbane sing ora tau ngurusi menungso mati lho kuburane wis ora endi to kuburane iki bae. Jenenge wis ora ana sing kenal, ora ana sing disebut. Lho, Kanjeng Nabi niku lho wong Mekah ora ado ora umum. Tapi jenenge terkenal ning kene. Mulane kula niku sampean sesuk sampean bayangno. Lunga umroh ngono, ziarah ning makame Kanjeng Nabi. Sampean sebut Kanjeng Nabi. Oh, ternyata iki panjenengan iki wong kene to. Sing nama sing kecilik kula wis nyebut. Senajan kula ra weronggone, oh ternyata panjenengan iki daleme mriki to Kanjeng Nabi, Kanjeng Nabi. Assalamualaikum jeng Nabi luhur bongon. Bahkan sampean ora tau petuk jenenge Nabi Ibrahim niku. Tetep niku kama sallallahu taala sayyidina Ibrahim. Wali songo sampean ora tau weruh tapi bendino pengin ziarah, sampai nyewa bis nyewa napa. Lha niku sebab wong apik tapi wong niku sik ora tau dudune apik, ora tau dadi wong apik. Ora kenal wong endi sapa jenenge. Lha niku. Lha sebab napa? Sebab wong iman karo wong sing kelakuane saleh niku didongakno wong sak donya. Wong sak donya niku ndongakno kabeh. Kabeh mulane wong saleh niku apik-apik wong saleh wong sak donya mesti ndongakno. Wong sing duduhno kesolehan, duduhno iman, wong sing soleh niku didongakno wong sak donya. Bendina. Wa ala ibadillahi sholihin. Sampeyan wani ta. Maca-maca tahiyat ora nganggo wa ala ibadillahi sholihin. Ora wani, soal niku. Lha mulo sebab wong soleh niku didongakno wong sak donya. Mulo ngancani wong soleh niku dadi tombone ati. Lha sebab menghasilkan pancar wong dicas wong sak donya kok. Energine niku dadi gedhe wong saleh niku sebab entuk donga ben dina. Ora tau lat. Jam semene ngeten iki teng pundi enten wong tahiyat? Teng pundi male ana wong tahiyat? Teng pundi male enten wong tahiyat sing mesti wa ala ibadillahis salihin. Mulane sampean duwe anak terus ana yai nyun dongaken muga-muga anake kula dadi tiyang saleh. Seketika langsung disambut kali dongane wong sak donya. Mula ana ono yai mulo dongane anak kula dadi wong sugih. Dinten. Tapi mesti dongakno muga-muga dados tiyang saleh. Begitu sampean akadno anakku muga-muga dadi anak sing saleh, seketika niku disambut karo dongane wong sak donya wa ala ibadillahis salihin. Lha mulo tombo ati niku salah siji niku ngumpuli wong kang saleh. Niku wis paling enak. Maca Quran ngenang-ngenen sak maknane angel sampean wong ora paham. Salat wengi lakonono ngantuk. Zikir wengi ingkang suwe turu la ilaha illallah la ilaha illallah ya ngringi. Ringel suweni. Wetengira ingkang luwe ya angel wong dak apa? Poso. Mula Gusti Allah niku mengapa? Nekake hubungan timbal balik sebab wong saleh niku didongakno wong sak donya. Mula nek sampean kabeh pengin ngancani wong saleh, sampean langsung disambut karo dongane wong sak donya wa ala ibadillahis salihin, termasuk nekani khole wongso wong saleh. Lha ngoten lho. Ngekhole wong saleh ini ben langsung disaut karo donga wa ala ibadillah salihin. Sesuk awak dhewe dikelompokno bareng kali wongso wong saleh. Lah niku jenenge niki ndonga. Ning lendonga karo mlaku. Ora lambe ning laku. Lungguh ning gone wong saleh sing dikholi. Sebab wong sing saleh niku entuk derajat napa? Falahum ajrun ghairu mamnun.
Tuk ganjaran sing lumit tuh gak bakal pedhot. Lha mulane wong saleh niku cilikane ya disayang wong, gedene disayang wong, tekan sedo disayang wong. Lha mulane wong sing nyerak wong saleh niku barokah uripe. Wong saleh ndonga niku lho, sampean nyerak meng bondo aminah. Amin, amin. Amin. Mun nek kepegelen, amin. Wong saleh ndonga kok tambah akeh mesti sampean dijakne ngalun-alun purwa. Dadi jenenge istighosah. Sing nyerak mriku dodol tahu-tahune, Pak. Ayo dodol plembungan-plembungane, Pak. Ayo lho. Wong saleh maca selawat. Sampean moro akhire dadi selawat. Tan bareng tambake dijak alun-alun purwa dadi dodol slayer payu, dodol sepanduk payu, gagang pancing payu lho komplit. Wong saleh didongakno sampean melu teko. Meng bondo amin amin mule nggawa berkat. Begitu wong saleh sing sedo diparani kabeh oleh barokah. Bis pariwisata apa? Payu elep payu ngangkut tamune wong saleh. Sampai copet iso urip ning makame para wali. Lho coba ayo sampean. Niku rangkeyane wong saleh sing wong Indonesia niki ora ora liya. Meng niku. Krungu ana Habib Umar bin Hafidz teko rene, mbo paham apa ora? Wong bahasa Arab. Mbok ngerti ora wae moro. Senajan turu rek moro nyoro rek. Nek melek ya matane melu ngancani wong saleh. Nek ngrungokno kupinge melu ngancani wong saleh. Lah nek turu bokonge tok ngancani wong wong saleh. Lho akhire wong saleh ning Indonesia niki menghasilkan rangkaian kehidupan yang besar. Wong saleh seneng nabi dadine maulid nabi. Wong saleh kelingan hijrahe nabi dadi peringatan hijriyah. Wong saleh kelingan Isra Mi'raj nabi dadi peringatan Isra Mi'raj. Dadi gedhe. Mangkane sebab wong saleh ning Indonesia niku dibarengi karo umate. Mula barokahe wong saleh sak umate sing oleh kesolehan menyebabkan Islam berkembang luar biasa teng Indonesia. Bar Islam bar ditinggal nabi. Islam bar ditinggal nabi seteng Eropa yo macet, sing teng Rusia ram laku, Afrika ram laku, Cina macet, tapi yang ke Indonesia tumbuh subur, berarti berubah menjadi kekuatan muslim terbesar di dunia hari ini ada di Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia, wong sembahyang akeh Indonesia, wong jilbaban, wong apal Quran paling akeh Indonesia. Masjid paling akeh Indonesia. Bahkan wong haji sak dunya paling kathah Indonesia. Iku barokahe wong saleh karo wong saleh sing dikancani umat sing oleh kebahagiaan saleh. Lho. Apa tumon? Ngancani Mbah Mihron wong saleh sampe yamine wis dikancani. Apa tumon? Nek ora wong apik wis tinggal mulai kit mau. Lha wonge apik sing ngancani ya oleh keapian. Senajan mau niku pegel ora umum ngenteni. Iki tekan, tapi pegel ati niku ya bakal diganti karo Gusti Allah sebab teng mriku enten sabar, enten ikhlas, kula teko dadi syukur lho, sempurna lho urip. Lah. Aku ra ketok ngarep dadi nan. Ya ya. Pamer ngenteni kula wau. Wekel ora teko teko apa ora. Akhire ketekan sabar. Sak tekan-tekane enteni ikhlas. Bar kula teko alhamdulillah. Tekane syukur. Lho wis komplit manungsa niku nek telung perkara niku wis teko niku wis komplit. Uripe menungsa wis komplit. Dadi cara ATM ngono pas bete wis ketemu. Lho amalian donya niku lak padha karo ATM.
sampean nglakoni apik kaya napa, nek ora ana ikhlase ya ora ketemu pas wete. Situ ora ketemu ning akhirat. Sampean nglakoni napa mawon kok ora ikhlas, ora dadi. Ngene ku. Lah ikhlas niku kaya napa? Wis kaya wong ngising niku. Nek wis kepengin ya ora kena dicegah, nek rampung lah lali ya kuwi ikhlas. Kaya ngeten iki mau wau wow, kaya yo begitu ya, begitu baru kula lali nek wis magrib. Nggih. Lho niku sempurna. Mlano kadang kiai niku kadang nggodho santri sak niki. Soalnya ana sing teko, wah kiai tertib, mau teko jam sampe niku. Tapi tidak menghasilkan kesabaran, tidak menghasilkan keikhlasan. Nggih to. Undang kiai kaya Indomaret kae teko pengen rampung dal mulai saiki wis model anyar iki. Dadi artis dipadakno artis dangdut rae. Padahal kene karo nuturi. Lah tutur niku sampurnane nek ketekan sabar, ketekan ikhlas, ketekan sing siji acara siji niku ke jam 10 esok tak parani jam 3 sore. Sampe to karuan wis ket sore acara. Niku kepanasan ke jam 10 esok. Tak entak parane jam 3 sore. Wingi nane ono wingi bengi teng Windi Indramayu. Acara bakdo magrib tak parani jam 2 bengi. Lha saiki menungso nek gak diulangi sabar, gak diulangi ikhlas teko endi? Wong saiki ra ono wong sabar. Wong cekelane handphone. Hilang sabare menungso soalnya handphone iki memang menyebabno menungso ora sabar. Wong biyen nggih. Padu geger karo tanggane ngono. Suwe-suwe sabar wong ora petuk. Saiki kon sabar angel wong iso WA matamu. Ya piye? Lah nggih padahal wis ora petuk, isik iso lah biyen nek ora petuk ora iso matamu ora iso. Saiki ora petuk matamu. Wong biyen niku nggih arep kangen niku sabar urung petuk. Saiki urung iki centange urung biru nesu. Kamu kemana kok tidak centang biru? Dadi donya saiki niki uga ora sabar. Mulane zaman akhir niku kancane watawasau bil haqi watawasau bis. Soale zaman akhir niku barang paling larang niku sabar. Sabar wong biyen sabar pengen ngerti Afrika ngono sabar ngenteni flora dan fauna wis dinteni sedina sing metu Pak Harmoko. Saiki kon sabar kon di wong langsung buka kucing Afrika metu siarane rung rampung wis ganti tengu Afrika, siarane rung rampung wis diganti bokong India ya oleh handphone. Biyen wong kangen niku nulis surat sabar ngenteni. Saiki mek foto sabar itu barang angel karena teknologi. Padahal sabar itu tekan dino kiamat minangka dalan menungso dikancani Gusti Allah. Napa saiki menungso niku ora patek barokah. Soale Gusti Allah wis ora tau ngancani menungso, soale menungso niku ora sabar. Dengke biyen iki mbok kluthak-kluthuk ne sabar nggih pon. Sakniki tak dongakno muga-muga ketua panitiane sabar aku ngono tok. Long wingi kan sabar. Iki sing kenging omah. Lho, rengge. Wong kudu diulang. Butuh apa-apa karo karek telepon. Biyen wong niku pengen apa-apa niku takok tangga sabar ngenteni. Saiki langsung tutorial. Bojone teko sawah nggawa iwak kutuk ngono biyen takok carane yu masak iwak kutuk iki piye biyen. Saiki langsung browsing cara masak iwak kutuk. Langsung metu saking gampange. Lemulane ngeten niki dados momentum nggih. Niki dados nopo? Menara, apa menara? Pokoke dados keingatan kita semua. Bile sampean tahu ngaji sak durunge maghrib sampai bar maghrib. Ya iki gak aku sing teko ora tahu sampean ngalami ngaji koyo ngene. Iki rekor wong donya
ono pengajian kok maghrib isek ngaji. Rasa ono dengar kandana ono tangga-tangga desa nek gak wong kene gak kuat ngaji kok sampai maghrib. Lha iki berarti napa? Tekan sabar. Tekan ikhlas. Lha nek sabar karo ikhlas campur syukur menungso ya komplite ya wis mek niku. Mek niku nggih. Lah engko nek pun sabar, ikhlas, syukur niku hadir teng mriki sedaya lawang langit Bu buka. Wis apa wong Gusti Allah ngancani kok arep medhun ngancani sampean. Malaikat-malaikat medhun ngancani sampean kabeh sebab sampean sabar. Lah niku akhire donga niku mesti bablas ngene. Lah donga sing bablas niku donga napa? Ya donga sing akhire disampekno kancane malaikat, kancane sabar. Lah akhire dongane awak dhewe lungguh ngene ya dugu mbame mehron. Tuki. Lah nek sampean kemerungsung ya gak tutuk. Lho ngene iki dadi ya Allah kadang saat ini niku ngulang menungso sabar niku angel. Angel sembiye, nek mbiye niku sampean coba sampean delok. Ana wong omeng diulang ya hayyu ya qayyum kok dilungguhno 3 tahun niku kira-kira wong saiki lek kaya kepuyuh-puyuh niku kira-kira. Lho, Sunan Geseng niku nameng diulang rong kecap ya hayyu ya qayyum kok kon lungguh 3 tahun karo Sunan Geseng. Bareng sabar ikhlas sapa sing iso nglawan Sunan Geseng ya dadi wali tambah gak sapa sing iso nglawan Sunan Kalijaga iki rajane brandal nggih luka jaya diulang rong kecap la haula wala quwata illa billah kok ngono lungguh telung tahun terus wong biyen nek ulangannya berkata si Abdul Qadir Al-Jilani diulang kalau saya siri as-sakati kan lunggu selamita hadir lunggu bar sholat dan dikir pengen telung-telung yang gak kuat pengen lain dia yang suwini diulangan lawas dan diulangan sabar diulangan lawas tapi siring waktu menungso seorang melaku dan tidak sabar soalnya apa bisa sempat motor sabar duwe telepon tu ambak gak sabar duwe internet wis langsung WhatsApp ora ono sabare menungso lho mulo sabar sing angel tukul teng kene awake menungso nyebabake napa barokahe menungso niku kurang lho mulo sing sabar sing ikhlas kanthi syukur insyaallah kita panjenengan sedaya ditinggali pepunden karo wong biyen nggih diarani ditinggali pepunden tinggali danyang cara dang hiang niku wong Jawa nek ngarani wong tuwa mulane wong tuwa jenenge eyang nek mleset dadi danyang dadi wong sepuh niku dang hiang ditinggali dang hiang tinggali eyang Mbah Mihron iki alhamdulillah mulo sampean kumpul lawas gelise wekdal langsung dateng ngarsane Allah pun gadah iman gadah amal soleh jadi ku insyaallah ku tekan kono ya khusnul khotimah senajan ngetutno wong soleh awak dhewe niku rata-rata nameng ngetutne ngangge bokong lungguh karo ngantuk nggih semoga-moga sedaya barokah sedaya manfaat lo dongaken sedaya panjenengan uripe barokah rezekine barokah dugi dinten kiamat turunan kita panjenengan sedaya tetep tenggenipun agamanipun Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Hamdan na'imin hamdan syakirin hamdan yuwafi ni'amahu wa yufi mazida. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa 'azimi sulthanik. اللهم افتح علينا فتوح العارفين بحكمتك وانصر علينا رحمتك وذكرنا ونسينا ذكرهم برضك يا الله بشرفك يا الله وبعد ربنا اسكنت من ذرياتي بوادي غير ذي زرع عند بيتك المحرم ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل عبد من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات ليشكروا جل وعلا ذرياتنا تلامذنا علمنا للخير
alibad alamkam semua kiamat iman. Ya baina ummatina masyayikh masyayikhina wajidhan masyayikh masyayikh wajidhan sunbah mehron ya Allah jami usul maafirin sakmul maafirin maafirin lahum marhamum maafirin maafanuhum Allahumma lada harimna juruhum lada fitirna ba'adum maafirin lana walahum Allahumma jala qabram rada miradul jinan Allahumma jala matafrat jami al-qubur inna lillahi lalabah Muhammadur Rasulullah biaqim al-mahinna jila rabbiki radiyata mardiyah fadukhli fa'ibad wa adukhli jannati rabbana atina fit dunia hasanah وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين الفاتحة غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته اللهم صل على سيدنا محمد بس Mekaten menggah mawidatul hasanah ingkang sampun dipun wedhar sabdo dumateng panjenenganipun Romo Kiai Haji Ahmad Muafiq sarjana agama mugi-mugi saged barokah lan manfaat dumateng kita sedoyo amin ya robbal alamin kanthi menika ateges adicara sampun paripurna mbok bilih saking kawula ingkang ndherekaken rantamanipun adicara milai purwoko ngantos paripurno wonten galap gang sulipun wonten cacar cerewetipun kawulo anamung manungso limrah nyuwun lumunturing sih samudro pangak somo dumateng panjenenganipun sedoyo milo kita tutup kanthi wawasan suratul fatihah mugi-mugi Allah tansah ngijabai punopo ingkang kita laksanakan meniko beto barokah lan manfaat Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Akhirul kalam. Wabillahi taufiq wal hidayah birridho wal inayah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.